Makateng para rawuh gebyare reok setiakawan pambukaning pagelaran ing siang menika. Pagelaran saklajengipun utawi pagelaran ingkang angka kalih mudune para widodari widodara ayu-ayu rupane lenggak-lenggok lakune kaya macan luwe agawe tari srimpi Sekar Jatilan. Sugeng siang para rawuh, sugeng amirsani medali tari srimpi Sekar Jatilan kairing gending Mas Arif. Suwe ora jamu paman, jamu kodong peniran. Wis suwe ora tau ketemu sepisan karo arek setia kawan cukup apa loro kabeh lho mama.
ayo goyang ayo. Pokoknya digoyang, ayo. Yo. Ojo diklu ae, ayo. Langono rodok semangat mari disangoni ndak semangat diklu ae goleki dhuwit tari Sripi Sekar Jatilan akeh cacahe ayu-ayu rupane soale macak lek gak macak ya padha ae sampun sowan teng dalemipun Bapak Ega utawi Bapak Riyanto Ibu Ega Riyanto utawi Ibu Yulitaho nggih. Pagelaran tari Sripi Sekar Jatilan ing siang menika sesarengan ASS Audio Sound System saking Dusun Tempeh Lor kagunganipun Bapak Agung nggih. Tari Sripi Sekar Jatilan kersane tambah gayeng, tambah meriah. Disukani gending-gending tapi saderengipun disukani gending-gending nggih niku wau pun jatilane disumpingi nggih karek sing ngendang durung nggih kalian disukani pambukane gending paling penak paling sae disukani gending Bokong Semok dados
sanggul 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 cecek rambut digeleng geleng digeleng miring sama pian kebergang mati ngapang Bokong semok pambukane gending teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilan ditambahi sak gending niki wonten pamundutan gending saking Mbak Wulan ngersake gending loro pikir dados
nggih lara pikir nggih pamundutan gending saking Mbak Wulan nggih ditambahi sak gending mama niki wonten pamundutan gending nggih saking Bapak Buat Jurajam nggih selaku penanggung jawab minta gending ngeban maneh mama kabur kangenan nggih niki yatrane mama niki sumangga lutuk lah manten nggih dados goyang bokongi alon-alon tuh ditarik alon-alon mama Kisah dari
lebur kanginan nggih jan penak dirungokne nggih. Nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih. Amargi waktune pun cukup, ayo nduk genduk barisane ditata maneh ndang bali-bali nang panggonane. Tapi baline genduk ojo sembrono, tak jalukno gendingan bar jabar Madura Sronen Sakti Cak Karya.